nyangka aku Indonesia jadi guru akan menemunya Halah, sekolah ini ay. Sekolah ini kayak pelanggaran. Siapa itu? Kok kacanya kayak orang desa? Lah, kok Randy? Tak jaya aja lah. Mereka guru itu mau bentuk kerasan sekolah nanti ini. Apa sih? Ganggu hari-hari ku ae. Iku lho anak guru anyar. Ayo digarai bentuk kerasan sekolah nanti ini. Karena dewi po. Nah, Wis tak ayo melok aku. Kon iku turu ae. Ayo melok. alah, mau ngantuk kok diajak ae sih. Wis tak lah melok. Guru iku lho ana nek ngisor. Digarai ayo. Digarai ayo. Nek kopi ku sekolah turu ae. siapa itu? Soi Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Ini kan guru baru tak Bu? Gitu, belum ngaji kelas. Pun Bu, semoga sukses ya. Monggo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya wes lah, kayak aku ngajar saiki. Ren mendek sik Ren. Iku lho guru anyar. Ayo dibully ayo bentuk kerasan nang kene. Ayo Ren. Lho Ren kon iku turu ae. Ayo. Siapa ngantuk kok. Alah, Ayo. Guru ae parani. Anak apa sih? Sampeyan iku ngajar kene. Pacane koyo desa. Gilani. Apa-apa lah, yang penting rapi. Bacaannya sampai nih gilani kak cocok sekolah nang kene. Apa, yang penting ngetutup aurat. Kakek cangkem. loh, ngawur kok ditipokno. Saya Ren ditinggal malih Ren. Loh, Bu Nur. Loh, Bu. Bu. Amin kenapa? Aku dilogono arek mang. Siapa sih yang lebih sama ya? Gak ngerti sopo, wong loro pokoke. Aku ngerti ya dulu. Ren. Oh, dia lulus dulu nang BK. Aja guru iku maya Ren. Ren, kon iku turu ae. Enten no kemarin itu Iki Pak, kulo badhe lapor. laporan napa ora Bu Nur sampun disongkraken kali lari-lari. dijungkrakno Nggih Pak, kula dijungkrakaken. terus nuwun diperintahkan iki Bisa nemeni lari. Nggih Pak, sampun kulo pamit riyin. Monggo, Assalamualaikum. Oh, ternyata guru iku apik yo. Wis salah awak dhewe Ren. Ayo nyelek sepuro Ren. Kon iku turu ae. Bu, sampean lapo kok arek-arek gede mana ae. Kalau Pak ya sama arek-arek. Bu, Kenapa mrene? apa sih? Aku gak jelas. Aja bojoi kan. Aku tuh